Pine utawi cita-cita iku rahmatun rahmat minallahi saking Allah taala li umati sing diparingno kanggo umatku. Nah, wong kok duwe cita-cita iku berarti untuk rahmati Gusti Allah, mergo cita-cita iku memang diberikan Allah kepada umat Kanjeng Nabi. Selaku rahmat yang diberikan Allah kepada umat Kanjeng Nabi, ku jenenge cita-cita. Jadi umat Kanjeng Nabi kudu duwe cita-cita. Nah umat Kanjeng Nabi kok ora duwe cita-cita, iku keliru. Berarti dia gak entuk rahmat kok ngene Gusti Allah. Cita-cita ya sing apik. Cita-cita sing apik. Laulal amal lamun ora ana utawi cita-cita, ma'ardoat ora bakal nyusoni sapa umun mbok waladan ing anak. Nak menungso iku gak duwe cita-cita, gak bakal gelem nyusoni anake, gak bakal gelem kok nyusoni, metenge moh menawa. Metenge moh, anane wong ku gelem meteng, gelem meteng terus sampai nglairno, bareng nglairno terus nyusoni, bar nyusoni terus ngingoni, iku mergo duwe cita-cita, kepengin duwe anak soleh-solehah, kepengin duwe penerus. Nah ora duwe cita-cita gak mungkin wong nglairno iku taruhane nyawa. Nglairno iku taruhane nyawa, bareng nglairno isih nyusoni, meteng sik meteng mundah mendeh kuwi lara kabeh. Bar meteng lairno taruhane nyawa wis bar nglairno isih nyusoni, isih ngumbah popok, isih nyewoki dan sebagainya. Lara kabeh. Iku nek ora cita-cita sing dhuwur gak mungkin gelem nglakoni kaya ngono. Otomatis nek wong kok sampai duwe anak iku berarti punya cita-cita yang sangat tinggi kan. Nah, jadi cita-cita itu dibebankan kepada anak. Artinya kepengin duwe anak sing apik, kepengin di penerus sing apik kan. Wala gharasa gharisun sajaron lan ora bakal nandur sapa gharisun mung sing nandur sajaron ing wit-witan. Wong tani. Nah, iku mesti di cita-cita wong tani ku yo abot. Tani abot gulut, nandur lombok dan sebagainya. Sampai woh. Iku ya mergo duwe cita-cita. Cita-citane ya kepengin duwe tanduran sing lemu. Nah wis lemu kepengin wohe akeh. Nah wis wohe akeh kepengin regane larang. Untuk duwe akeh. Pengen sugih intine, kepengin cukup kan ngono. Wala gharasa gharisun sajaran. Dadi gak mungkin wong tani ku ora duwe cita-cita. Kadang ana wong kok wong kok cita-cita kok dadi wong tani. Lho, tani ku ya duwe cita-cita. Nek ora duwe cita-cita ya ora tani. Ora mergawe. Wong mergawe ku mergo duwe cita-cita. Ana wong dodol ya mergo duwe cita-cita. Ana wong ulang ya mergo duwe cita-cita. Setiap amal yang kita lakukan mesti duwe cita-cita. Nek ora duwe cita-cita ya repot wong tiwas nglakoni no. Kok nglakoni ngene tujuane apa cita-citane apa kepengin apa ya empo ya. Iki kocok kena ya. Mesti kan duwe angen-angen niku mesti kan duwe. Aku nglakoni iki. Sok ben ngene. Manfaate iki kan ngono. Mesti duwe pengangen-angen, duwe cita-cita, harapan lah. Duwe harapan aku kok dodol ki tujuanku apa? Manfaate apa kok nek aku wis oleh kanggo aku kan ngono. Mesti duwe. Nek wong kok ora dicita-cita, ayo akhire gong lewang-lewung iki ora jelas ya. Mesti dicita-cita. Innama ya'riful fadla li ahli al-fadli dzul fadli rawahu Dulaimi. Angge pestine weruh al-fadla ing keutamaan li ahli al-fadli tumrape ahli keutamaan. Sapa dzul fadli wong kang duweni keutamaan. Rawahu Ad-Dulaimi. Dadi wong nglakoni perkara
iku nak ora roh tujuane, ora roh keutamaane, iku ya rasa-rasen. Kadang wong ngaji rasa-rasen iku mergo ya ora roh keutamaane ngaji kan. Keutamaane ngaji ku apa? Untunge ngaji ku apa? Nak wong ku roh manfaate ngaji ku apa? Iku mesti seneng. Mesti seneng. Anane wong ku gak seneng mergo ora roh tujuane ngaji ku apa, terus engko manfaate ku apa. Akhire dia yo rasa-rasen kan. Rasa-rasen